isu guys ini jam 5. Timbal yang dulu ya. Udah ini tempe. Aku. Ya opek yang lawang iki. Nah, aku ya tengah iki kan. Wis. Ini guys, ini mulai terter ya guys desa iki. Tapi sayurnya sing anu iki rong mateng, sing sayur tewele wis mateng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube-nya Keluarga Desih. Ini sing pertama kali ngene Mas Walimantan wonge selak budal ning Mbaon. Iki tak pernah dhisik guys. Enggak jajan. Jangane. Harapannya apa? Lha kuwi godah nganu itu. Godah aku kan ada gedang. Ora, godah iki lho. Tumbu. Jajanane akeh pesen buke sing anu senenge ya. Nggih. Pesen buke tempe, kopno. Pesen buke loro. Apa ki saiki ya? Malah gawe ya? Kita dengar ya? Gak duwe sak njaluk duwe kok. Sabar bapak sendiri. Iki kapan mriyunge? Kita mau juga semben mah. Yo gak kok alah rasa juga ora apa-apa, dok pesen duwe kok. Ayo. Iki saiki tak nganu. Ekor sayure urung mateng. Iki selak wong budal ning Baon. Mas Arif. Oh, tadi kok terus nanti Mas engko. Kalau tadi sayur engko. Neng ngemul sik apa nggo nganyar sik. Tani purung. Ayo Mbak Isa, biar nangis. ketak. Ora. Ora sah di salah wis ngene ya. Ayo dolan-dolan Mbak Ica iki lho, guys. Dese jere dese kok gak pernah sih ngonten karo Mbak Ica lho, lah iki lho. Lah piye wong yo kesibukan dhewe-dhewe ya, Dek ya. Aku ya iki selama ning kene lho, aku dese iki yo wis ning Baon. Lah HP kok ya sedelok-sedelok. wetenge iki. Oh, HP. Heeh. Alah mbah, HP elek ngono kuwi. Aku ora tak kei nganu, Mas. Kuwi lho maksud iki. Oh, iki. Iki dawa, terus tak nggo kaldu kok. Kok tak bagi sok mben ambekan iki ngono. Tak bagi ora tak masak saiki kabeh karo. Alah mbah. Nggih, anak kerja ya. Wis gak sah salinan Mas Ade. Lanjut, guys. Nggih, sama-sama. Ndi wong kan gak sarapan. Apa? Lah apa? Kok ning itu ra dimbu. Omane dimbu. Ngomong kok ora. Sarapan. Hei. Tak sarapan sih. Kan sarapan. Tak diteri jangan sego kon nek budal sarapan sik, kon sarapan sik. Oh. Anu, aku, Pak. Iya, engko kon sarapan sik. Nek budal sarapan sik. Wis
guys, iki jajane pating pernik-pernik ngene iki lho. Tak bungkusi 10 biji. Segane wis pating pernil. Lawohe wis ning kene, sayure kae wis sak basi lho. Blangkrae koyo ngene. Iki Dinda karo Pak Su wis OTW ning Desa Pulo karo Ngemul. Lho. Anak gitu. Lah klambi nek salin kenapa, Dek? Awas lho, gak nggo sayuk apa piye digendong sayuk? Dinda, gendong sayuk. Ya wes, nah, mangkat. Yes, bismillah, semoga berkah barokah. Ya guys, nggone Mas Lalimantan wis tak terno disian. Kok selak gek-gek wonge budal ning mbaon. Wis iki dhisik arep masak sego neh, guys. Ndek iki wis masak 8 kilo. Kae terus ngekom neh 3 kilo. Tak kira wis cukup, jebule yo kurang. Wis gak apa-apa. Iki genten nggone adikku sing kae ngopeni iwak, gawe bumbu jangan. Kan dhisik wis iki wis siap ya, wis tinggal. Maksudnya iki wis karek ngeter-ngeterno lho, guys. Wis mateng kabeh. Jangan ya wis mateng. Gedange iki engko dibagi-bagi. Terus iki dhisik arep masak segone iki sing sayur tewele, sayur gori. Engko terus apa iki dhisik nek wis karek noto-noto tak sambi adang sego sisa, guys. Iki terus genten adik dhisik iki sesuk. Saiki persiapan ngopeni iwak. Gak do sarapan sik. Makti barang gak sarapan sik. Alah mbah polahku pokoke wis ribut dhewe ya aku ya. Mbah Tok ya ribut dhewe. Mbah kok bar sarapan ya. Wis takon ngimboi. Dinda ngene kok. Mbah kong kok ratu ya, Bu. Dimboi, Mam dimboi kok raja jere kok ratu. Lho, sak menit tak kurang-kurang. Kayak raja. Aku ndek ya sakon iki. Oh Mbah, kong ndek ben mulo nek Mam ra dimboi iki ora Mamdin aku ngono. Ki ape nganu, nggih bumbu jangan? Lah yo, gantian. Lah Mak Su ya sesuk. Saiki. Lho, Mak Su ki malah saiki ya? Lho, nggih bumbu. Tak kira ater-ater ya saiki. Nek dike bumbu saiki lah apa le? Ngedaki. Tahu. Kalau drape aku gawe kok aku ugo ngono ya, ayu. Ndang do sarapan sik, Pur. Aku tak masak sego neh, kowe nang sarapan sik. Yo, aku suruh mateng. Lho lah apa masak sego? Aku Perong. Yes. Iki lho, anu. Oh ngono, engko jebrol ora, Nduk? Terus jajane ning tas dhewe neh. Apa ning kresek gedhe. Ngadai 5. Kuwi sing gedange kek ning kresek ungu, Nduk. Tumpangno mesisan kok kanggo Mbok Ti kuwi. Gedange kreseke ungu sik ora. Wis, guys, karek sak jalan iki engko terakhir terus nggone Mbak Ana. Oh, Pak Su ben rono, soalnya Mbak Ana kuwi nek esuk ya ijek kerja. Engko nek wis rada awan kan wis ning omah. Gedange mbok tumpangno ngene. Iso nggawa apa ora? Gedange kayak kresek ungu. 5 lho nggih. Lah gedange keri. Engko jajane ning kono ya keri, Dik. Aku ya tau ngono kuwi. Baleni sitok-sitok neh. Jajane lali. Alhamdulillah ya, guys. Deal. Sayure ya wis karek sakmono. Pokoke tenang ae, guys, tenang. Pas-pasan. Jadi yo gak turah akeh. Pokoke yo pas ngono. Sayure iki yo akeh guys ning iki. Untuk ngadek yo sak bojok ngene iki plastik ukuran 1,5 kilo. Wis tak tulisi jeneng ngene engko Dinda karek plek wis nang banget. Ya wis terakhir kalinya iki. Sing enek gedange iki Mbok Ti sing esuk-esuk rene kae lho. Ayo tak iwangi dulu. Wis pokoke iki engko wis
barbaran terakhir kali kok karek Mbak Dinda mangkat ning ndi ki? Sekolahan, Pak Su mangkat ning gone Dek Hafiz. Mbong anyar ya. Din, kondi Mbak Ica kemang. Nggih. Din, kuwi kok enek tulisane Mbak Ning. Mbak Ning iki sing ngeteri sayuran. Nggone lek wargi ya. Helman ah, panas kok. Iya ya, nggone Mbak Ning. Ndrayo roh omahe le. Mbak Ning wargi iku lho. Pisanan njujuk wae Mbok Ti terus ngalor teko wae Mbak Ning. Kuwi lurunge Mbak Ning iki ketoke lurung nomor 2, lurunge Ginem kuwi apa lurunge sapa? Dampri. Kowe engko metu wetan terus mubeng bareng ngene Mbak Ning Mbah Supar mah dinae, Mas. Aja lali lho Dek gedange. Njujuk wae Mbok Ti sik. Tak tutup-tutupan sih. Udah ntarai masak dah. Kalau rek sebenarnya. Kalau rek. Kayak kok weteng ora iso padang. HP iki lho kok iso weteng dedet. Ya. Weteng model HP iki. Saya tak ada sayur tak makan sih sam. Bentang ngetan. Apa aku ngetan? Oh enggak, nek bar iki lho bar ngene bae terus ada jangan Mbah Jais, terus sampean ngetan aku. Aku tak isah-isah, opo mblang kerai koyo ngene lho. Ki tak sidune jangan sik lho. Kuwi sapa? Anak. Agak jangan parwal. Sampai bahasa minggu. Ya habis ki guring-gurinan ora masalah. Kok kowe engko iso Lha iki sapa iki? Iki Mbah Mak. Iya, kowe iso dhewe apa ora? Nanti. Ngetan. Dinda terus sampai Dinda dari jam pira, Din? kae sampai budal lek narik. Ya guys, kene nggone marotuane dhisik. Wis pokoke dijipuk sing tuwek-tuwek tok ya guys. Dadine sing nom iki wis ora usah sing nom tunggale akeh nuruti ngono enek 100 wong. Tapi kita jipuk cuma wong 30-an paling enggak. Iki mun jajan. Kayak jajan ben go nyami-nyamian. Moro tuwa malah diurekno ya guys. Lah piye moro tuwa edake kan yo ning omah ae. Pak Sudi mburu sing adoh. Nek adoh kan yang diterno sik entang wis. Enak sandal apa nang arep? Wis guys iki dhisik iki yo lanjut guys. Kan yo wis Nderono. bar kabeh. Maksudnya iki wis selesai kabeh. Wis sapa iku? Sik tak pengen tutup ya. Mangan.
Ayo rek. Ngene Mbak Ana, ngene Mbak Ana, kuwi wis tak adahno. Wis karek ngeterno bakso tur iki ya sego ya ijek sisa, apa kuwi sayur ya isek turah ya guys. Terus desih kepikiran karo Mbah Jais guys. Bapake Mbah Jami Ruwai nggih. Kuwi eling aku. Terus iki mau desih ning gone Mbak Fitri, lawange kan tak buka. Wong pintu ki ditutup terus guys, soalnya anake sing nganggek dumuk-dumuk agek belajar berjalan kuwi senengane melayu ning ratan. Dadine pintu ki selalu ditutup. Lagi mau desih ki tak buka lawange nggih. Mbak Fitri ngono. Walah nggih Mak enak apa. Aku arep materi sego Mbah Jais. Entuk ya Mbak ngono. Iya Mak gak apa-apa. Terus mantuk aku ngadahno sego. Tak adahno sego karo sayur ki engko ben dimam. Bapake Mbah Jami sakno guys wis tuwek. Sing ngene Mas Arif Wis sepuh. Pokoke mun Mas Arif wis pertama kali. Mbak Ana ki engko terakhir dhewe. Sayure yo isek, sayur dawel yo isek iki guys, segone yo isek. Iso sakmene engko cukup di mam dhewe lah. Engko karo Bu DC karo anu guys yuk lanjut yuk. Ben kena dimam. Sepuh tur yo Mbak Fitri ki mame ki beras yo tumbas guys. Beli soalnya ki panen 7 karunge ya wis ora ngetukno sampai teko saiki. Iki tak buka lah ya, Mak. Ya solo sampai pitah-pitah, Mak enggak. Sik ngene. Ya iki guys ngene Mbah Jami Ruwai. Lah adike iki sing biang kerok kudune ratan ae. Iki Putune Mbah Jami Ruwai guys. Oh, setahun ya, Mbak? Setahun. Terus tahun kok. Ya Allah. Sampai tak karo aku dikesuruhan ae. Lho, Mbak. Mbah. Kulo sego, Mbah. Mbah sarapan. Sego entah sarapan iki guys, Mbah. Mbah Jais guys. Iki bapake Mbah Jami Ruwai guys. Sehat ya, Mbah? Sehat. Ndang sarapan ditoi sego. Bagus. Ndang sarapan ya kayak terus. Masak apa, Mas? Masuk pindang, tempe. Anakku dorong manuk. Mangane ya, Mbak. Sosis. Sehat ya, Mbak? Enggak tahu metu biasanya ning latar ngono kok. Enggak tahu metu. Loh, anak ben latar. Ya ngono kuwi rek. Makane lawange ditutup ae ya, Dik. Oh, lah dikancing ini ya buka. Lah iya. Kuwi setahun pas apa setahun kurang? Setahun Pak. Tanggal 23 iki kalau Wong maaf. tak ngerti apa-apa tuh kono Lah iya, kuwi urung ngakas Mbak Fitri. Engko nek wis ngakas mlayu alah, kok gak iso Udah iki apa-apa. Mas kesing. Bengok, bengok. Walah. La ilaha illallah ngono iki lho. Kunci iso. kancingnya Ya diungkit. ngono iki lho. Mlete. Wong nek gelem aku nek pas wayang nopo. Jane parene ya lemu pit. Lah ngene lho Mbak Fitri, kok peh tak garap ngentang sampean gak ndelok. Jane lemu tapi ya Aku delok nek iki pas Delok? dapur karo tak inget Iya. kondang ngene Pak. Gak maksudnya gak ilah gak apa-apa. nganu lho mari kok tikus. Dongakno lemu sok ben nek anu kena Aku nggo kan mangan aku kaget ndek sing minggu sik kae iki jek duwe jiji kok ndek aku ning kubur kok do. Lah ya rak nganu. Tak karo tikus. Lah iya rak kuwi muga-muga selamat ngono lho. Makane aku ngene aku ki nek tilik sawah ya sampai tak sebut jenenge Pak Jami. Mak, dongakno slamet sampai panen yo Mak, Bu.
mang anak putu aku ngono. Oh, Alah. Muga-muga ya selamat. Selamat ngono. Adik, iki nek nyeluk iki piye lah iki? Naik sila. Sila. Aku nek kate kok jenenge kok angele mbuh. Naik sila. Nggih, Dik. Gremet ae iki. Jane lowomu, jane. Apa nih tandure? Tandure. Ya Sing muga sing selamat. iki lemu Pak Su. Cuma Oh, sukete rambut wadon. Lah piye liyane lek waris gelem mlaktor, akhire nek mlaktor balik mau. gak gelem. Sukete dia. Gogon kan iki gak gelem ana lek jam. Kok sukete mare buang kedadine dhisik mare gak diwatun. Lah yo. Ya yo kok nek anu nganguk lah cedak ilang ngono lho, Mbak. Maksud iki lho yo Aku udah goblok. Aku mulane ndek nane ngawang-ngawang. padha duwene, Dik. Awang-awangan iki apa mikir, wah sing ndi oleh matur sing apa dia anak cilik. Jadi dia bocah sakmene Ora iso nggarap sawah iki. Sing ayake wis gak usah dilanjut, Mak. Ben ngono. Lah kuwi sok ben terserah sampean. Maksude 3 ki mbok garap neh, apa rendenge mbok garap dhewe neh, gak Aku rendeng tok ae pas pisanan ngono kae yo. Iya, nek 3 palikan gak mah. Lah ngono nek gak mbok nganu ya semproti, nganu sukete yo dadine Padahal aku lho diobat suket wagi ning ngono kagek. Lah tapi nek gak iso ngalami dhewe ya padha ae. Ngono ya. Ya gak apa-apa. Engko nek ngono lho Mbak, nek walikan rambut walik lah gak apa-apa. Aku nek Sing malah pisanan iki tetapi yo kudu cepet. Saiki lho ora matun obat suket yo enak. Lho kuwi kudu semproti Pak sukete gak iso. iki piye ngene iki? Wis sarapan, Mbak? Wis sarapan? Dadi boye pit. Ndak ndang madang. Udah delok kae. Oh, nek urung njaluk. Ya biasane iki cucuk-cucuk ning ngarep apa nek suwi gak tau ketok. Ning iki. mati ya nang kono. Ya gak tau ketok, Mbah. Biasane terus untul-untul nggo ikrak mikuli tak Iya. kletong saiki ora ndek sapi. Sampah kuwi lah ngene masuki ya. Ayo. Ya mbak, Sampah. Ya guru. Berarti ruwahe Mbah Jami gong 12 yo iki yo. Gak roh ning HP tak kakek men mau di Iya Jakarta yo gak anu situ. video call piro yo. Wong kakek umur piro, kek rong sasi kek tak gomu. Wong kuwi lho Mbak wis gawe kerupuk wis apa ning sana ki lho apene pek jane. Kok wis sidane digoreng. Diinat. Ya ora apa-apa. kepunten kuwi ya. Bocah dhewe nek seneng ana Lah wae. ya, wis tangi turu porong ku mang. Ora turu ya. Kene ku rung bubuk. Aku ning sok mah gak tau. Aku turun angan mulane beres-beres ngenani Mbak Yune nek mulai sekolah. Lah ya ndek iki pas nyuci piring ning ngono Nabil. Mbak, aku mau lewat sini. Ya, enggak apa-apa. Aku nyutung jero. Lah mosok apa ning ngene Basri muter-muter ngidul aku pengen liwat dulu mah kene. Oleh go patek ora ancam ngomong basa Jawa. Mbak Fitri, ibuke ning ndi yo? Itu nenenin adik. Ana lomba dek nek iso Saya kangen dinda ya sarep mangkat. Nah, Ngene Mbah Samiran ki ya lemu tak garap. iya lah ya langsung bersamiran. Aku delok nang kene Mbak Swati kok yo ngono. Lah iya. Pokoknya sing tandur dhisik, kabeh rata-rata kono iki ngono. Sebut tikus. Sing weke dhewe cara wek Mbak Rok, wek Mbak Nani, Mbak Jibin iki sik rada mending. Apik iki sak mengetan. Kan tandur nguri. Apik kok. Mas Izam, Damam. Anu periksa dek nek. Alah, awake gak penak. Radang. Oh, alah. Yes, ngono ya, guys. Iki bapake Mbah Jami, guys. Alhamdulillah masih sehat. Sehat ya, Mbah. Senane mriyang sedelok kaya. Iya ya. Lah yo nguyu usum Mbah nek kae iki. Iki Mbah Lani yo ning rumah sakit. Mbah Lani wis rong bengi PKU. Oh. Dek sore bature do niliki tapi desih yo duwe hajat ngene yo, guys. Lah Jadi aku gak gak iso melok. Ngamar ndek ingi bengi, pokoke rong bengi ndek bengi, Mbak wis. Bar isa ae mangkate. Siskane kene aku tak mbok kene iki lho apa sih lho. Lho. Pokoke mak ning rumah Lah lah kok ning ndi? nek aku berobat kan PKU ngono lho. Alah. Aku fasisku kono. Anu obat jalan. Lah periksa apa? Darah tinggi kan. Alah. Oh, alah iya. Semenjak awak ambar ngamar kae langsung terus saiki. Terus Periksa terus. sasi pisan terus. Nah, Mau ning wis kontrol terus. Lah yo. Tekan terapi. Ayo ya. Yes, Dilanjut terakhir kok ngene dihabis ini Mbak Ana. Ya. Ya ndang madang. Ya. Tak mantuk. Ya. Sehat-sehat ya, Mbak. Kamu Iya. sehat. Ya. Mbah sarapan nah. Iya engko.
kegeban. Nah, suwi mak. Iki mbek ini masuk. Ayo, Adek ikut. Mana Iya. Iya. Itu neratan aja, Bet. Alah, orang terima neratan dek ini masih sampai enggak kena nyeluin kang bocah wis jalan. Ditutup nah lho lawange. Wes, endreng geles sitok iki. Anggere nek wong ape mingkrep dilipur ngono kuwi nek yo gak gelem yo. Kok ya wis ero. Gak nggo helm, helman ya. Panas kok helman. Karek terakhir iki nggone Dek Hafiz guys iki karo nggone Mbah Dek Hafiz. Karo nggone Mbah Seh. Wis terakhir kali iki. Sing sayure Mbah Seh engko ning plastik ya. Sayur kuwi sing sayure ana ning kene. Dik isih gak pakai kudung apa kok panasen apa ora ki engko? Saya katok iki dikondisikan ya. Ya wes. Pegangan sing baku lho nggih. Sayure dudu diobat abetno lho. Pokoke pek tenanan kuwi. Dadah. Awas. Nek nyekeli setir kebakon. Wes ngeteri sego jangan mantune. Wes guys, ayem bar kabeh dhisih karek korah-korah iki wis. Lanjut. Pokoknya beres-beres ngguwaki sampah, korah-korah wis mblangker ae kaya ngene. Mbah Dok apa nendi, Dok? Nendi? Alah. Mas aku apa ning mbaon ya ning budal ki ndak. Mblangker ae kaya ngene iki jek besti bar isoapan iki. Sak bare, sak candake, sak rampunge ya guys, wong penggiane ngomah ora panasen ae. Di apa? Wis karek isah-isah. Semangat. Nek ngene iki ora nek wong ewang-ewang guys. Soale do sibuk dhewe-dhewe anggere mun nyadran bodo apa ki Idul Fitri apa ngono ki pokoke bareng-bareng ya. Ya sapa jebake sing ngiwangi ya sapa ya Pak Su Dinda karo adik-adik dhisik kuwi nek saurunge nyandak gaene dhewe-dhewe. Cara ya direbut kene kono dadi wangi nek wis karek ngene iki wis karek nerusno. Ya wis ngono ya guys, kontene ya sesuk dilanjut neh. Makasih banget buat semua family online semuanya nggih dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu. Panjang umur, lancar rezekine, semoga diparingi usahane iki sukses, lancar. Wis kabeh ae nggih tanpa terkecuali, ora iso nyebut satu persatu. Pokoknya kabeh ae semuanya tanpa terkecuali nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.